Apa sing penting? Ya akuran ngono kok ae takok. Oh iya. Yo. Tenang kerja gawe. Kecopot dek ra yang gelas. Alah yo maling-maling ngene tanggane kono yo gawe yo. Ane maling iki jarene asuwi. Asu. Ora ta wae kegiatan iki kapok udut nih. Tapi Data belanja rene udut ae. Sopo iki? Sik. Kale Karyati karo Kasiron ndak sopo nek. Parane wae tak senenane. Iki lho turu. Dan turu kok iki ning kene. Derang ngerti rene iki lho sing nggo kowe. Ning kono omah ningke. Oh, nek tak kon buat iso iki. Mosok iki kono. Lah boh aku nemak ning kono aku nyapu ke kok. Ngombe kulo kan teh. Dan iki lakone sapa? Celuk benemu warnane. Tak samplukane sita-sita. Bangka iso. Tapi itu ndi? Tak dol untuk beras, ganti beras nama. Iya. Lali aku HP didol pesan. Lah ya begae ya. Kalau anak mendam keprak wae anak bocor ra diopeni. Tak openi lho yen tak cek ngiyup. Panas cek ngiyup, udana tak cek ngiyup, bulan ngiyup jupan. Wah, Lah duwite gue belanja ndi? tak tinggal duit ning bank gak gelem jupo. Mobil tak tinggali ning showroom. Lah gue jipo apa? Ya duit, Lah duit ndi? duit ning bank mulak kendaraan Lah iki. iya jipo ono ro. Ya kowe wis atas namamu. Ya wis tak dol sik ayo. Payu wingko. Saknya kan 50.000 lah ya. Ning ndi? Teras Malang ngono lah ya. Tutup saiki. Oh, ini.